Radong aku nek ngrungokke iki. Janjane tumrap aku sosialisasi apa-apa iki ra sanggup basa sing tiri-tiri kaya truk. Heeh. Basa Jawa utawa basa Indonesia sing iso dipahami masyarakat. Mergo masyarakat semene akeh kuwi ora kabeh mengenal kata-kata modern. Ya. Mula kudu aja dumeh dek iki kompresor, profesor utawa dokter pidato terus ya kita harus edukatif menghadapi semua komponen-komponen yang akhirnya akan menjadi sesuatu yang menjadi primitif. Ah iya. Wong sing ora dong, sing umur 50 gak iki apa iki komponen? Komponen iki apa ya, Pak? Takon jejer. Ayo sumbu. Komponen sumbu. Pasang ing nggon kompor jenenge komponen. Lah malah ora dong nek. Monggo sareng-sareng mari kita jaga perdamaian. Mari kita jaga kerukunan. Mari jangan sampai menimbulkan emosi. Amarah. Yang meledak-ledak. Iya. Yo. Wis durung lek ngomong tak anteni. Kowe ngenteni lek ngomong to. Engko darane ora kaya kesempatan kowe. Mbak Cita. Yo, engko bar Mbak Cita terus kur-kur. Heeh. Saiki sing Mbak Cita semen bawa. Ha iya. Mbok menawa saka Jakarta ra iso basa Jawa. Lah iya. Ambing pirang-pirang dina iku. Oh, kanca-kancaku ki ngleleng e. Kancaku ki paling modern seluruh yoga sak Indonesia. Wo. Anggere muni mayang ngado ngono kuwi tekan Kebumen mandeg ya basane ngapak kabeh. Wo. Ya. Wah, Pak. Bene ketara, biasane nek sinden-sinden ki sok ilfil. Heeh. Sok isin harmoni bapak. Ngono dianggap medhok terus mengki ya. Iya, Pak. Heeh. Ayo, sekarang ya sok isin. Cruwit-wit. Calurutan. Iki gatik glinding kosek ora ngurung rampung kok omong wae ora. Oh iya toh, urung rampung lagi tekan manuk emprit e. Iki isih rombongane isih blekok barang. Ah iya. Manuk blekok, manuk barang, manuk betet. Heeh. Ah. Ngawur gareng iki ora kesusu toh. Heeh. Iya. Ya coba terus ke yu. Manuk betet. Mbah betet. Tiye. Pating cruwet wet truk genti kowe ya kunda ora patio roto nek ora ngaturke adike Mbak Wahyu iki ha iya apale apa aja tok peksa bocah lagi wingi sore ya ya ora wingi sore semono wingi sore wing anane nek kowe ayo semono kok wingi sore sing gedhe sepira ha iya sauri sa
aku gak dupak lampimu ora. Maksudnya umurnya Arizaki, umurnya Arizaki itu masih rada tua ini lho. Ya tua Prastiwi ora. Tua buci blek itu. Persis buci blek ya berarti. Ah, iya. So di apa jenengi, di jenengi nganu wae apa jenengi, ciblek sawah. Yo, Mbak Yuni, ya ben nyekar apa? Ayo manut, bocah lagi ajar iki ora. Yo, Dik. Rasa wedi. Ajar nderek Pak De Sena iki. Biasane om. Kok saiki Pak De streaming iku ora macam-macam. Pak De Sena. Wedi we ya. Ae ta. Wedi takut kok ya. Ya ora, dadi masalah ora. Aku tau nang omah ditakoni lho, bojoku saiki kok am om. Ayo mung nang panggung. Ayang. Pak De, aja om ya. Pak De iki wis sepuh. Ah iya. Rambutku wis warna loro. Ah iya. Nembang apa nak? Rengu mawon. Hah? Rengu. Ah. Saya pinter kowe. Biyen demel aku pertama nembange gundul-gundul pacul. Ah iya. Saiki wis rengu. Ah iya. Coba dibawani. Ah iya. Rasa ngrungokke swara Wiyaga. Wiyaga iki anggere ana siden arang-arang melu terus melu terus dolceng cening. Do capening ya ana sing anteng ya ana. Mergo didukani ya ana. Pun gek monggo, gek monggo. Yo, coba. Tapi ya ta, wong takon ladeni wayang semeng iki mumpung sing ngendang kudu dhek iki malah ning mburi kuwi omong wae iki ro sapa ta saiki. Mboten. Ngedep HP. Ayo gayane iki do duwe HP. Ayo. Ning yo ana sing ora iso nggunakake. Ha piye? Wong video call kok malah ngene iki. Halo. Heeh. Video call kira cukup omong-omongan ini tau piye. Aku ya ora kok wis tak gowo keprake. Heeh. Ayo Mbak Yuni monggo. Memanis merati. Nah, ngono kuwi mbah, suarane wis mundhak. Sing ngajari Mbak Yu nggih, Mbak Wahyu nggih. Kon ngajari. Ngono ora gelem ngajak tak paranane. Wah. Ngapa? Maksudnya tak kon ngajari abdine ngono lho. Ya. Pancene mong prasaja. Sing gak rada gandul-gandul ora apa-apa. Pancene mong tralala ngono ya. Prasaja kok tralala. Yo gandes. Gandes swira gane. Wayu aja leren ning ajari. Ngopo ki kok ala. Tutuk gampang dasmu iki sana. Ya ora ngono kuwi kok ya. Diajari biasa. Nena-nena. Mangga. Wangi mantra.
lintang jenak. Muntang manting tan jenak. Dadi men dibenerke cengkoke sesuk karo Mbak Yu meh. Ina wengi mung tratapan muntang manting tang jenak ora rina wengi mung tratapan leru ya elo kang masira bisa kadung kok menawa iki nek ora apal cakepane iki rasa bisa kadung kok menawa lali ya entuk disalahke hus elek ya gampang teman beto ya mangga sajake katon rengon tenapa niku pile sampun dangu men bocae wae aku ki men jeming ngomongi ngono kok tas. Aku ngene ora dikono niku ora leren ya ben bocahe ben nyuwara men ajar nek kowe wis rengu wis tatas ora. Sa baleni. Siake watan rengu. Ku anggere ora meneng totok meneh. Wonten apa niku? Tak totokke truk. Ngedoh-doh ora. Ya menengok, yuk, ya mbak. Pinter ning mbok menawa isih grogi. Ketukane tangan ki ora padha. Katon rengu tek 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 suwe-suwe tek tek suwe-suwe ki blasak-blasak. Iya iso ora apa-apa. Mangga. Ono nanane no. Mangga. Kanak-kanak.
wis kena nggo golek dhuwit. Ha iya. Sanae katon lengo wonten apa niku bile sampun dangu. Wah. Langgam iki ora sane penek banjur ning wah ya karang nek gumantuli nabuhi. Heeh. Langgam ape kaya ngapa nek sing nabuhi ora jigos ya. Sajake katon lengo wonten apa niku tundlang. Tong tong apa ya ana wah kowe sekali waktu mesti nemokke rasa kuatir itu nek pas mayang dalang tok ning plosok-plosoke mesti nemokke ya lucu-lucu panang ayo ayo genti dirata nang pekan baru ana yang dumangkok yang dumeh sekarang ya wong tuwa ki iso ming sriwang sriwing ngrungokke omongane canem-nem iki rada sing sportif aja nganti apa jenenge pesimis dan optimis satu kemungkinan edukasi yang edupak ayo edupak kuwi adus kuwi ayo ayo rada nek ngrungokke iki janjane tumrap aku sosialisasi apa-apa iki ra sanggup basa sing kiri-kiri ayo truk basa Jawa atau basa Indonesia sing iso dipahami masyarakat. Mergo masyarakat semene akeh kuwi ora kabeh mengenal kata-kata modern. Ya. Mula kudu aja dumeh. Dek iki kompresor, profesor utawa dokter pidato terus ya kita harus edukatif menghadapi semua komponen-komponen yang akhirnya akan menjadi sesuatu yang menjadi primitif. Ah iya. Wong sing ora dong sing umur 50 gak iki apa iki komponen? Komponen ki apa ya, Pak? Takon jejer. Ayo sumbu. Komponen sumbu. Pasang ing nggon kompor jenenge komponen. Lah malah ora dong nek. Monggo sareng-sareng mari kita jaga perdamaian. Mari kita jaga kerukunan. Mari jangan sampai menimbulkan emosi. Amarah. Yang meledak-ledak. Iya. Yo. Wis durung lek ngomong tak anteni. Kuwi ngenteni lek ngomong to. Engko darane ora kaya kesempatan kowe. Mbak Cita. Yo, engko bar Mbak Cita terus kur-kur. Heeh. Saiki sing Mbak Cita semen bawa. Ha iya. Mbok menawa saka Jakarta ra iso basa Jawa. Lah iya. Ampun pirang-pirang dina iku. Oh, kanca-kancaku ki ngleleng e. Kancaku ki paling modern seluruh yoga sak Indonesia. Wo. Anggere muni mayang ngado ngono kuwi tekan Kebumen mandeg ya basane ngapak kabeh. Wo. Iki ngendi Kebumen aja kaya kowe langsung ngono kuwi. Engko tekan Bandung mandeg leren ngopi ya kumaha di dia. Wo. Tekan Jakarta ya wingi nang pondokan bahasa Indonesia kabeh. Mula wanda lunga wong radong. Ayo. Trimonoto wayang. Ha iya. Ayo ngatur ke apa, Mbak? Dung tresna. Iya. Neno neno. Iya. Tati ya tati ati. Rino wangi. Tati ati. Belok iki suarane tanpa dahar tanpa nendra asing jeneng wong tresna iki ora mangan ora turu wae tetep ngelih kok terus ah iya terus tanpa jeneng wong seneng tenan ki ya tenan ora mangan ora ngombe ya kelakon tenan ya terus ha iya sinetron ora mangan ya ngelih tenan kok ngono oleh gagas kok banget ora ha iya ning ya kadang kala ana sing melo wong ki gampang melo anggere ketaton atine sisik terus ora mangan ora turu terus mengedep fotone yange sowang seweng
Iya. Nek kowe ora apa? Nek arep tak depe apa? Difoto bojoku ki ya elek. Disawang langsung ya ora penak dadi wis ora bakal melu aku. Ketaton atiku ya mangan malah lemu ya kok. Terus kayum yon marang slirane. Oh, kayum yon marang slirane. Seneng wis jatuh cinta iki wis ora iso di wingko katon kencana. Ngono wis muni sengit ya kencana katon wingko. Terus tansah gumawanging netra. Neng mripat ki tansah tom-tomen. Nek muni seneng karo wong wedok ki mripat dileke ki neng kono gambare ming wong wedok. Padha aku yakin. Aku anggere melek mripate ki anggere muni biar ngono ki terus ana gambare dhuwit. Oh. Asli itu. Jero hati kadung tresno. Jero hati kadung tresno. Ayo aku nek bar turu biar gambar dhewe iki gelo mergane. Jero hati kadung nyaur. Oh. Karepe ora nyaur. Endo. Tan liya hamung sliramu. Kobong gedhe. Satemah. Satemah lara asmara. Iki eneng pengumuman, Gong. Pengumuman apa? Sesuk sing tanggal 14 kuwi tempatnya pindah. Ini ora-ora batal ta? Ora. Pindah tempatnya. Tiwas utang rokok ya aku. Tempatnya pindah neng ngendi, Tru? Neng Jalan RA Kartini Timur Asrama Ratnaningsih Sagan, Kelurahan Terban, Kutha Ngayogyakarta. Berarti Sagan. Ayo. Burine nanti kui kualitas hotel nanti mal nanti galeri mal. Waduh, aku sabaku kui. Oh, ngejar anak-anak dewe ngapa ngi sini-sini wong pengen ngemis kok. Oh, pengen ngemis kok pamer. Yo mangga, ya. Lamat was katon tejane yen apa perang katon pancuran aduh wirakyane sinawang tanah seni.
Gerong ini piyai loro kuwi. Kuntrana Kuntin. Anggrek muni kendange muni tang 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 kuwi wong loro mat-matan pole. Ketok semangat iki ya. Ya. Pacaan desa dewe-dewe ya, Tru. Ha ya saking pintere kok. Plungtak-plungtak ngene nutuk piye ya? Driji wis muni. Keok ngono mesti. Aku ra nilai indok. Yo, kur-kur, we kur-kur piye? Ngono sinden murung-muri siji lho. Sapa e? Lho. Kae. Sing aku kacamata kae. Bu Kalimah. Udu. Antil mencelat ora. Ibu Ayu Purwalestari. Alah, jangan nanti kalepian aku. Kelalen. Ha iya.
suarane apik nek ora dimanfaatke ndak rugi. Ah iya rugi le mbayar. Ha iya. Nek ayu e mesti gelo aku terus iki nyambut gawe apa aku? Nampa dit kok menerima gaji buta. Iya. Ning mesti ana sing ngeneng-ngeneng wis apa-apa bura-bura santai wae suwe ditampa tenan kok. Sopo? Bojone. Iya. Iya. Belok barang ya, Bang. Heeh. Belok barang. Aku kok suwe ora krungu. Sarung gandum ya, terus sarung jagung. Sarung gandum ngrukupi sirahmu kuwi, Bang. Heeh, sarung jagung. Iya. Sarung jagung. Amate kapaco tresno tak rewangi korban jiwa raga mlaku. Ato tanggresula wis entekno wae. Petro ya senengane ora. Sing nembangke ben Mbak Ayu, ngapa kowe nembang ora ana kekuatane babar blas. Kono, kowe iki menengo. Oh ya. Ben dibawani. Heeh. Dandang gula. Dandang gula. Banjir, banjir. Ngarane ora tau bener ngono lho. Banjir apa banjir? Banjir. Yogyaniro. Kemunggan. Hah? Kemunggan. Yogyaniro. Ono. Semono kuwi. Yogyaniro. Kowe ngece aku wae. Tak anggap aku ora ngerti oktav. Yogyaniro. Wis beda. Kang para prajurit. Anak Semar iki sing suarane apik meng kowe ta, Pak? Kang para prajurit. Kok dadi slendro to? Gamelan-gamelanku dhewe do cerewet. Malah seneni. Lho ya wis ora. Yo Mbak Ayu, suarane men temojo. Yo niro. Hais, sing ngajari sapa kowe? Tembang kleru dipeng-pengke. Yogyaniro. Gong kowe iki salah kok ngeyel. Ora gajul ora. Apa iki wis bener? Mosok? Heeh. Ya wis. Rasa tok salahke men manut sindene. Yogyaniro. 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 Tibane dhuwur sing ora padha, dhuwur sing ora padha. Ning ngisor padha to? Padha. Dhuwur ora padha sing penting ngisor terus. Ah iya. Eh, cah edan ra. Yo. Gali-gali kaya ngono ora dimanfaatkan rugi. Mm-hmm. Lamun bisa. Meneng gak, Tru? Iya, iya. Lamun bisa. Dirasake, Tru, meneng to? Iya, iya, iya. Dileke to ora ana ganggu sampe sing ngene ah bojone ha kae pengen mayang ora tau kelakon dadine
Karep iki pengen melu gara-gara ngono lho karep. Nah iya. Ane rak gaweni wayang terus. Are didol. Oh. Are dijajar nang nggon wayangan-wayangan lho. Iya. Doe Bang Ayu kok wae ning lali aku. Terus yuk, terus. Sasra Prabu Sasra ba Sosro bahu, bahu ini lengan, nak bahu ini mambu. Apa? Wes turu wae jo mangan. Aku iki senengane ngono ya, diguyu kancane malah ra seneng. Kancane melek kon turu. Ngesep tenaga. Iya. Saka streaming iso kasing padha WhatsApp lho, Truk. Saka Pekanbaru, Taiwan, Hong Kong. Iya. Singapura, Malaysia. Ngendine kok oke? London, Paris. Weh. Januke. Samoa. Wah. Samoa iki ndi? Negara anyar iki dawah Samoa, Samoa. Kuwi Amerika. Amerika. Amerika gedrik. Aran patih su wandompok wandompok wong kancane mangan jambu kluthuk ya njaluk ayo Jalo, bareng ditutui. Iki kalu bang, us. Ayo, ayo untune iso keri. Ayo kalang wis tuwa kok ya. Kaya aku iki lho untuk uga ning tak nggo mangan sing empuk-empuk. Ayo. Men awet. Lala Purune Kang
purun engkang tenan tenan tapi terakhir nuhun nitrahku nuhun nitrahku kaget aku terus kok ngalamun ngapa ya bayang ke aku waduh apa mau omahku yang ini gitu nyetel dandang gula banjet iya latar ya jembar gini ke ono pintu gerbangnya ono kan aku tengok neng kono iya ini kiri walu waduh orang geleleng iya ting dong wong teko saat pamku tak kondilai siapa? Wiyoga pak kira colke langsungan iya pora edan cita-cita kok sio-sio ki liar kelakon so kapan? Bayangna ora mbok ya kanca teko ki dimanggake mengko nek ora do teko ya tok arep-arep aku ki ya gumun nek ora do dolan tak arep-arep nek do dolan kok mung do ngriseni wira-wiri mlebu omah buka cedeng ayo wis ku nek takon lawe apa e wong anggape kaya ngolahke dheke apa ayo wis ben ora apa-apa gorengke iwak kali sing akeh rine iya kon madang kecocok ri telake syukur ngolat-ngolat kaya ula iya iya lelolololelo temlong temlong neng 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 ya apik iki mesti penak ayo coba kaya apa Mas Joko wah sing bunang asmane Mas Joko tampane mamantri heeh sing ngendang mamantri ayo lelolololo mamantri langsung nyaut tak tak dungda tungda terus balungane nyang to lho barang ditoleh yo dados monggo